kanggo dadi instrumen wis koma mesti main rimandoro peyu dikiring poro api musa ya hae ya hae ya hae Iya, baca. Atraksi yang kita kangen ngopo lah. Nyambut gawe malah muncul arep mulai. Itu atraksi ini. Ya, semua tepuk tangan buat Ketek Oglen. Tepuk tangannya apa? Ketek Oglen. Apa? Iya bener. Apa? Lancang gue. Ayo. Awal kayak sendiri. Iya. Iya. Kasih. Iya. Sing tenan ya. Ayo. Alah, bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Hai. Iya. Ayo ya. Cermati. Aman. Kesek takut masa depannya hancur. Kesek arak nembi kaya.
weteng iki yo dikondisikan. Duh, perkarane weteng kuwi masa depane. Lah iya, ya mergane iki wetenge kuwi lho. Iki acara apa, Beb? Hah? Acara apa? Acarane Tasyakuran. pernikahan. Pernikahan. Mbak siapa? Buka bersama. Buka bersama. Buka iku lho. Acara apa, Bu? Tasyakuran pernikahan Mas siapa tadi Mbak Rini? Mas Eka Budi kalian Mbak Yustina. Ya. Di mana nih? Mana? Mas Maten. Mas Eka Budi kalian Mbak Yus. Mana ini? Mana Ya? hayo? Apa toh? Ayo. Hayo. Aku pengen delok Gur pengen delok toh? Pengen ngerti oh iya. Nah. Semoga Monggo Mas Eka kalian Mbak Yus. Lagi saat. Ya wis acara sih wae. Ya. Sing genah nih kalian. Terus dipangan sih. Iya. Sing genah nih. So, ya asik. Betul. Huk ya. Hati huk ya. Huk ya. So, huk ya. Terus. Yuk, belajar. Tepuk tangannya mana? Lebih keras lagi. Ayo, ya. Ayo. Bisa jebule sore tembang dene. Sing siji masa depan nih. Siji ning boyok. Kesek gila, Mbak Yus. Kalian Mas Eka. Kalian ngabis kok kono ke? Sik iki. Kok le. Emangnya gur kowe kok iso aku. Kena tak tuntut. Terus ya oke, kowe tak tuntut ngene, aku begagang ngene rong ngene. Yo. Tangane karo ngene. Yang penting kita duit Tayun. Iya. Tangane piye? Hah? Oh, tak bateke HP ya wis. Rasi dong, wis. Rasi dan harga diri tenan iki. Rasi terus direwangi dadi gorila. Jadi nasib kita tidak sama, Yon. Ya, semoga para semoga Iya. dapat dinyadari. Terus, Terus. iya, Ya, hae. Ya. Ya, hae. Ayo. Iya. Hotel. Yuk. Ayo, Ria. Ayo. Was. Tak kira ini ngapa to Mbak Rini. Aja ngono. Iya, salah kamar ya. Ois. Iya. Terus. Iya. Bokongmu yo. Tombol. Iya, ini kene rano nganune lho. Yang ini iki jenenge golek duit direwangi niku nangi ya Prabuti. Oh iya. Heeh, niku nangi ya. Ya orang mangewu, ya masa lho. Lho tuku pom. Masa direwangi salto ngono iki.
Yo 7.000 lho, yo. Monggo, monggo, bagi paring-paring semonggo. Nggih, semoga. Heeh. Nah, amin. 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 Amin ya Allah. Amin. Tolong, jadi saya sakit. Ayo, ayo, ayo. Ya, iya. Susuk ra? Mas, susuk ra? Tekoni susuk ra? Nah, iki yo, iki yo. Heeh. Kuwi. Asik. Asik. Monggo Bapak Ibu sing ajeng nyawer duit niki dinengketan anak yatim. Nggih, wong kula anak yatime. Oke, semoga Bapak Ibu yang badhe nyamper anak yatim. Heeh. Sedekah. Saya gawane passion wingi mau masuk. Zazu nyawer. Zazu, ya ampun. Ya ampun ini ngomong jangan bazu. Langsung Gak satu. zazu. Ya. Siji, loro, telu. Gabung sih. Alhamdulillah. Oke, dolar ternyata. 500 susuk ora kuwi. Kuwi dolar, aja ngono kuwi. Nah. Heeh. Sabur. Nah kuwi kita kecer. Alah. Ya, semoga. Ke. Ayo. Kae. Wiki 4.000 lho, Cil. Wiki 4.000. Wow, orang setengah. Tak boleh genep aja. Genep 4.000 aja. Ke, 50.000 ke. Wiki padake wong dalung mendring. Heeh, mangke sing kirang marem lanjut ning anu ya ya lengganan ning Bangju Pedes ya ya. Ya. Oh, susuk ra tekoni. Mana wet kambil lho kuwi. 20.000 mana wet kambil. Ayo. Nggih ta, Bu? Nggih ta, Bu? Mana kambil ayo. Ayo, mana kambil ayo. Syukur. Piye? Heeh. Piye maksudmu tak susuki? Lah kan 2000 nek 2000 kamu enggak. Bu, boten sak susuk wis menek usah iki. Ayo mana? Kuwi iki kowe lho, kuwi ditebrasi kambile. Kuwi tak kambile. Ayo. Rian, naik dong. Ayo. Ayo yo. Iya enggak terus ini kan segede yo. Segede. Putri kecil ayah loh ini. Ya. Ayo, gandeng iki Wanira. Iki Wanira. Wani, yo. Iya, lagunya apa ya? Ayo, tangan Mensa. Bisa. Iya. Sampai tak ucap hello hari kembali lambai. Hello hati kembali lambai. Akan apa? Apa
cikgu apa dia anak nampak dia apa tiketnya apa dia apa tiketku apa cikgu apa dia anak nampak dia anak tiketnya apa dia apa tiketku apa cikgu apa dia anak nampak dia anak tiketnya apa dia apa tiketku apa cikgu apa dia piye rasane? Piye? Hah? Ya ngetrek kok, kowe kalah ngetrek kok malah. Nah, kan kamu sudah bilang dia kan bintang artis itu loh, tumpak sekali. Iki outfitnya sport dekor tenda lho. Dia bagi kawan nih tenda dan teratak kok itu kan. Alah, kan dia nih ya. Dia muslimah. Jangan sesuai. Ya. Ya di lombok kese. Amin mantret sing gemuk duit ki mantret. Mbak ki mantret. Ah, wes. Ya. Ayo, nyanyangan apa ya kowe? Nyanyangan apa? Introvert kok. Adi. Lebih introvert kok. Ya, Balira. Ya. Ya, enggak metatoyane ya. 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 Ayo, Bali kowe. Ya tidak ke, demok pro. Iya. Emangnya kamu lagi apaan? No, kan tahun. Tahu tak nek emang gak 2000. Lah kowe tuku bakso ta wingi? Tuku skincare. Mbak Zazuk mah. Mbak Zazuk. Ayo yo, kode. Terima kasih Mas Manten. Ya, ngaturaken Mas Bangun ke Mas Manten kalian Mbak Manten. Gedang cepet momongan. Amin. Aminah mawadah warahmah. Amin. Panjang umur. Amin. Kate mati urip wong loro. Amin. Iya benar. Iya benar panjang umur. Iza. Iya. Ayo masih nggih, bila kurang pas nonton di grupnya di bawah ini. Jare kok lanjut ke pentas yon. Mari arep pindah. Ning baju pedes. Kudu neng kanguru. Kamu di sini aja, jangan memedeni demit ya. Iya. Lagi tolak balak ya. Nek kene tolak balak ya. Lah ngene iki kandhane. Iya. Kandhane tumplok sekali. Iya. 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 Ya.